Tara suwi nunggu rawe Koko Prabu Ndorowati ora rawuh-rawuh. Wah, mbarep kakangku. Sena kepiye Yayi? Sing jeneng Kresna jrideng kakangku yen ditunggu-tunggu ora tau ana kawusanan kabul kawusanane yen nganti dina iki Kresna jrideng kakangku ora rawuh ana ing kraton Ngamarta. Ben Ngamarta ora usah nganggo kresnan-kresnanan ora apa-apa mbarep kakangku. Aja kaya ngono Yayi, alon-alon den arere wong Kresna ora bakal sande. Heneng-hening ki mahanane dadi Yayi Werkudara. Yen mati ning Karangabang Rutira kang nyembur kakak rimang ngene ya bangun eko siji twiwata nunggal bumi kang gumingsir ana patang tuturatri ana padang tuturaina ya iku pepeteng ing antaka laya. Dereng dangu ngenipun imbal wacana Sang Prabu Puntadewa kadhep dening para kadang-kadang Raden Werkudara, Raden Janaka Negara lan Sadewa. Ketungko gegereng Paseban Jawi. Para wadyabala tentang minuga badipun incirimi kajeng tepung wingking tepung ajeng. Saking katebian swantenipun Nata Ndrawati sang pamembarni Prabu Sasrawindu yang suksma mustikaning jagat raya. Yayi sinuwun Yayi. Amit-amit kamit. Paliman pasang tabe kasabet nulung ngilangaken dumawahing tawang-tawang Yayi. Lepato saking tulasarik miwas sapu dendaning dewa ingkang raka kula saking Ndrawati ingkang sowan Yayi. Yayi Janaka mara pedhungan Koko Prabu Ndorowati swana ning kraton Ngamarta sendika ngestaken dawuh Koko Prabu.